nggih, Patin duwe sekedhik mawon. Sing kepala napa daging? Napa? Kepala napa daging? Kepala. Lah kok drop baterai ini arep nggih kerekam e. Bu, pedesane napa? Pedesane Patin. Oh nggih, sekule jagung, ya urap-urap wonten to? Pedesane Patin. Kula jupuk gambare Bu nggih. Marai wadah lho Bu aku lek arep rene. Bu dilongi sepaleh mawon. Malih. Ya pun yang bener. Bih bro, urap-urap paru lalapane gawe kemecer bro. Sego jagunge, wes pokoknya mak nyus gitu ya. Kemangi. Nggih, Patin duwe sekedhik mawon. Sing kepala napa daging? Napa? Kepala napa daging? Kepala. Lek wonten tomat-tomate napa wonten to? Kaya dan dan ini Bu, itu dia sekedik. Nggih, pun. Nggih. Unjukanipun kopi tanpa gula. Pak apa wis? Ya ngoki lho, Bro, padha sego jagunge mok separo iki wis piring bek ndase Patin ya kuwedi marep, Bro. Terus payake pokoke bikin mak nyus lek gak nyoba rugi. Lah kaya ngene iki Bro ndase. Jane awake karo buntute ya enek tapi seneng aku ndas, Bro. Lho, lah weh. Takon wae tomat-tomat terus lalapane kemangi timun urap-urap Bro, posisine warung iki neng gone Desa Jabang Kecamatan Keras Kabupaten Kediri, Bro. Penak lek nempuh iso saka Desa Tales iso kok Pasar Keras Ngetan iso pokoke goleki prapatan Desa Jabang Kecamatan Keras. Kulone BRI butuh, Bro. Weh, maknyus tenan, Bro. Pedese kroso. Wes pokoknya gak rugi. Sakmene mung 9000, Bro. Lek gak 10000. Bayangno. Entek, Bro. Kayak ngene iki, Bro, 9000.
kopi pahit 2000, bro. Jadi 11000 wis lengkap sak kopine. Terus nggone ombo nyaman. Lah pilihane ya akeh, bro. Sak liyane paten ana lele, jeroan, ayam, puyuh, dok ya mesti enak. News. Barek tenan, bro. Ki ngarepe, bro, ke kios-kios bakul modern ngene ka lho ya, sempol, sosis, lan sak panunggalane. Dadi ku mau warung tradisional sing sih bertahan, bro. Lek gak dijajal rugi. Oke, bro, sawetara sak menit dhisik, sampai ketemu video berikutnya. Wassalam.